Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. Khairil maghdubi 'alaihim. Wa wasainal insana biwalidayhi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wasainal insana biwalidayhi husna. Wa in jahadaka litusyrika bima laisa laka bi ilmun fala tuti'huma. Ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Walladzina amanu wa 'amilus solihati lanudkhilannahum fis solihin. Wa wasainal insana lan paring wasiat ingsun, paring perintah penting ingsun. Wa wasaina lan paring perintah penting ingsun, to paring wasiat ingsun al insana ing manusa sapa wae biwalidayhi. Kelawan wong tuwa lorone insan. Wong tuwa loro sing lahirna utawa wong tuwa lorone insan. Tak paringi wasiat husnan kelawan nglakoni apik. Husnan kelawan ben nglakoni apik utawa supaya nglakoni apik. Isoan tegese wasiat da hasanin kang duweni sifat apik. Bi ayu birrohuma kelawan gambaran ento ngapii. Sing ngapii mboten sekedar gak nglarani. Bi ayu birro gambare arep yen to ngapii sapa insan huma ing alwalidaini. Wa in jahadaka lamun meksa sapa walidaka ka ing sira litusyrika supaya nglakoni syirik sira bi ing ingsun to bi klan ingsun nglakoni syirik ma kelawan perkara to ma tegese nglakoni perkara le sakang ora ana iku laka gede sira bi klan ma apa ilmun apa pengertian satu ilmu marifatul maklum manane muwafaqatul waqi tegese sesuatu kang sesuai karo keadaan. Fala mafhumalah mongko ora ana mafhum iku maujud lahu kedue iki dawuh male salaka bihi ilmun. Fala tuti mongko aja taat sira subhanallah mongko aja nurut sira huma ing wong tuwa loro fil isyraki ing dalem napa nglakoni syirik. Fil isyraki ing dalem nglakoni syirik. Ilaya kemarin ingsun marji hukum tibali sira kabeh fa ana hukum mongko crita ingsun kum ing sira kabeh bima lan perkara kuntum kang ana sira kabeh utamalu nang lakoni sira kabeh fa ujazikum to fa ujaziakum mongko malih ingsun kum ing sira kabeh bihi lan mata malu waladina te wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina wa amilu lan lakoni sapa ladina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh lalu tekhilan nakum wong sing iman lan nglakoni ngamal saleh iku lanu tekhilan nagum nyektine bakal nglebono ingsun gumeng alladzina amanu wa amilus sholihat alebono fis sholihin ing dalem kelompok wong sing saleh. Manane al-anbiya iki pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali. Bi an nahsyurahum. Gambare araf yen to ngiring ingsun gum ing para sholihin ma'hum sertane para anbiya lan auliya. Ma'hum sertane anbiya lan auliya. Pun iki kula terangaken ya. Terus ngendikane ulama wong iku kudu ngapiki wong tuwa. Ngapiki niku fauqa adamil idza, di atas tidak menyakiti. Misale ki dhe wong tuwa mboten nate sampean sadui ora tau mbok pisoi, tapi ora tau mbok kei dhuwit, berarti moh tidak menyakiti. Tapi tidak berbuat baik. Nah, berbuat baik itu artinya sudah melewati kelas tidak menyakiti plus berbuat baik. Selama ini sing sampean lakoni iku kliru mo gak ngelarani tok tapi napa ora tau kayak dhuwit mulane do melarat alhamdulillah niki muswan manjen santri iku kadang wong tuwa iku parah tenan dari alasane sibuk ngiyai nganti rabirul waliden kliru niku dadi wong tuwa nomor 1 kula niku mboten sombong ya kula sering kandha supir kula kaya khusus sibuk gak usah pamit aku. Sampai kula nate isin ngajak tamu bercak lunga, jebule mobil kula ora ono. Karane ono peraturan khusus ibu ora usah pamit. Dados ngeten nggih. Ora nglarani, lak warai sampean carane dadi ijtihad, dadi mustahid. Dadi nek latihan dadi mustahid itu ngapiki iku maknane ora sekedar gak
nglarani. Jadi misalnya sampean ra tau misoi wong tuwa, ra tau naboki, ra tau apa jenenge gak nglarani. Tapi nek ora ngekeki dhuwit ku cek keliru cara pangeran kudune napa? Ngekeki. Ya pira-pira sak duwe kudu duwe, nek ora duwe kudu. Ya golek kudu entuk, golek iso ora entuk, ora oleh golek tok ora entuk repot, kudu kasil. Wong pengen sepeda motor wae nganti utang-utang kredit-kredit kok ben swarga ora gelem kredit. Sampeyan kepen di sepeda motor kan kredit itu tegang to ora? Tegang. Sawulan golek dhuwit 200, 300 go kredit sepeda motor. Mosok go kredit swarga 300.000 ning wong tua ora kuat. Pancen gak minat swarga sampeyan. Dadi kudu dikredit, swarga kayak kudu napa? Dikredit. Sampeyan tak critani iki tentang birrul walidain birrul walidain sing masyhur niku Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih jan menangi. Maknane menangi sak periode. Nggih menangi maknane sak periode. Kanjeng Nabi ku jek sugeng, kabeh tangga-tanggane niku sampun ngaji teng Kanjeng Nabi. Nggih do iman. Uwais Al-Qarni ku nangis kepengin iso sowan Nabi, gak iso sowan. Mergo gadah ibu niku lumpuh cerewet. Dadi nek ben bu swarga kudu ibu niku syaraté. Cerewet. Lha wong ape sowan Nabi ku iso ora oleh, gara-gara kon ngurusi dhek niku nek sowan Nabi sing ngejak aku sapa nek ning ndi yo gendho. Mane kula niku termasuk kiai nek ana santri boyong sing ngongkon wong tuane langsung kula oleh. Perkarane sowan Nabi dibanding wong tuwa. Wes Al-Qarni ora iso sowan Nabi. Perkarane anggere ape sowan niku ora oleh mbek ibu. Nabi lho mboten trimo kiai. Sinten? Ora trimo Nabi Musa, Nabi paling apik. Afdhalul apa? Anbiya. Ora oleh mbek ibu. Dituruti wae. Walhasil sampai ibuke kapundhut, Nabi nggih kapundhut. Niku Nabi sempat ngendikan, "Ya Umar, khairul qurun Uwais Al-Qarni." Api-apike angkatan sawise aku iku wong sing jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Kowe nek ketemu kudu kowe njaluk donga fal yastaghfir lakum. Kudu Uwais iku gelem njalukno sepura kanggo kowe. Cirinya gimana ya Rasulullah? Dia rajulun min qarnin. Dia lelaki dari Qarn. Pertama itu rajulun min muradin summa min qarnin. Nanti pindah-pindah teng kampung Murad terus pindah kampung Qarn. Terus alamatnya itu ini nate de penyakit baros penyakit napa kados panu putih terus ilang mau diadirham kecuali mau ono guling-gilingan mau diadirham terus sakniki sak dhuwit koin 500-an lho. Kena ketemu fa'akrihu minnis salam, aku salamku sampai ndekne terus kowe kudu fal yastaghfir lakum jaluk sepura kanggo dhek. Kanggo kowe kabeh. Walhasil era Abu Bakar enggak, karena memang yang diwasiati Umar. Era Umar itu tiap ono rombongan sowan mesti ditakoi. Hal fikum min qarnin, apa di antara kalian ada orang Qarn? Berkali-kali ndak. Suatu saat ketemu tanggane Uwais. Apa ada orang di kampung kamu namanya Uwais? Namanya Uwais, sifatnya begini-begini wadah. Rajulun la yubahu bihi. Yaqulu na innahu majnun. Ya ana wong jenenge Uwais, tapi kata tetangga-tangga dekne wong edan ya. Ya wong edan iki mergo. Lane kepen dadi wali edan sik sampeyan paham. Daftar edan sik urutan. Tapi majnun fillah ora edan perkara BPKB nu stres iki. Nggih pancen wonten hadis uzkuru wa hatta yaqulu napa innahu majnun. Kowe ku ilingo pangeran nganti wong ngomentari kowe napa. Itu. Nah, sampeyan asli ora usah napa. Wis napa? Edan niku ora kudu edan sing teng dalan-dalan niku cek pinter. Karena rata-rata milih ning pasar kok banyak makan, cek pinter. Edan itu cara ulama ora ngono, misale ngeten nggih. Taman naita antam si faqihan munadzira bi wairi ana in wal jununu fununu. Edan niku kowe kepengin alim tapi ra sinau, iku ya edan. Kepengin wali tapi ora tirakat. Edan. Kepengin alim tapi ra ikhtiar ngene apa? Edan. Dadi edan niku wal jununu fununu, edan niku maceme akeh. Iki formulire kata tinggal sampean milih sing jenis sedia. Jenenge edan niku napa? Kata, buatan senteng dalan-dalan tok, buatan wonten majnun laila, wonten majnun fillah macam-macam.
Walhasil akhirnya suatu saat Umar itu ketemu. Niki rungono iki, Umar itu ketemu. Ketemu Uwais Al-Qarni dimintai istighfar, dia tidak mau karena dia nganggap Umar itu orang terbaik. Akhirnya Umar nganggo kartu truk niku aku sing ngongkon Kanjeng Nabi. Terus gelem donga terus ya sudah seperti itu. Umar ingin setiap tahun musim haji ketemu. Jare Uwais Al-Qarni, saya kalau ketemu orang itu mengalami wahsyah, mengalami gangguan asing, sehingga ini pertemuan terakhir. Pertama dan terakhir pun terus buat nanti ketemu. Terus suatu saat ada orang tabiin wali jenis Haram dia edan kepengen ketemu sinten Uwais. Pokoknya aku bahasane asli bahasane riwayat ya. Wong ku nak kespengen banget cara wong Jawa edan ketemu iki. Manane kepengin banget itu cara wong Jawa darane apa? Edan ketemu iki. Cara wong Arab ya ngoten dene Majnun Laila. Bon walhasil akhirnya ketemu teng Irak, teng Furat. Niku tiangnya ganteng, bermata biru, terus ketika ketemu terus Haram niku jare sinten Uwais Al-Qarni anta Haram bin Hayyan. Iku Haram bin Hayyan. Naam. Terus kaget Haram. Kok jenengan ngertos nama kula? Kok Anda tahu nama saya? Ngendikane Uwais ta'rifu ruhi ruhak. Rohku itu kenal roh. Jadi aku roh kuwe. Fa innal arwah junudun mujannada, fama ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalafa. Roh itu satu pasukan sing saling melengkapi. Nak pancen ditakdir sejenis, nggih kenal. Nak ora sejenis nggih mboten napa? Kenal. Terus Haram niku mau ngajak salaman ke beliau, tapi masyhur semua riwayat sepakat fa'aba ayyusahifani. Uwais menolak diajak apa? Salam. Makanya saya berkali-kali ngendikan, salaman itu sunnat. Ijma'nya ulama salaman itu sunnat. Tapi kamu jangan menganggap orang baik itu kurangnya yang mau diajak salaman. Uwais Al-Qarni itu diajak salaman enggak mau. Saya berkali-kali ngendikan, tidak semua ulama itu tetap. Kalau salaman nggih sering, semua ulama salaman kadang enggak maunya itu bukan karena sombong yang tadi ya, kalau terang nggih sore. Zillatan ditabe wa fitnatan lil matu. Engko kowe wis kadung ngino nyucuk, sing mbok cucuk nak ora tepak dadi ujub sombong. Dadi kowe wis kadung ngino nggon diluk nyucuk, sing mbok cucuk nak atine urung bersih dadi napa? Dadi napa? Sombong. Mulane dari Dewi Abdul bin Mas'ud kan ada di toko itu biasa ya, mergo napa zillatan ditabe wa fitnatan lil matu, sing anut ino, sing dinut rawan kena penyakit apa? Ujub, udah sombong macam-macam. Itu diantara mazhab yang juga dilakukan Uwais Al-Qarni. Makanya beliau menolak salaman. Tapi jangan kira selalu begitu ya, ada juga. Nggak ada ulama yang melakukan itu selalu. Mesti kadang-kadang, kadang mau, kadang tidak. Mohon kalau terus ceritanya. Kemudian Haram bin Hayyan minta diwasiati beliau macam-macam. Nah, wasiatnya beliau itu lucu. Dekne seneng dhewean tapi wasiatnya alaikum bil jamaah. Yen aku pengen selamat, iku kudu kumpul wong akeh. Nggih, nek kepengin selamat kudu kumpul. Ini uniknya sinten Uwais Al-Qarni. Dia menolak kumpul orang, tapi wasiatnya supaya kita kumpul. Karena tadi, ini rungokno. Ulama itu punya sisi, kayak Uwais Al-Qarni tentu Sayyidul Ulama, punya sisi dua, serentak. Dia kalau kumpul orang pasti banyak wahsyah, banyak asing, banyak macam-macam lah. Kumpul wong gak repot. Wong kurang ajar tenan gitu. Misalnya si A terkenal wali, mestinya jadi wali para pangeran. Nah, para pangeran orientasinya akhirat. Kok sing sowan opo njaluk donga sugih. Lha lucu terkenal no meyakini si A iku wali bareng sowan kok njuk juga njuk dadi bupati. Padahal maknane wali ku wong para pangeran urusan akhirat, tapi jalukane njuk itu. Jadi lucu menurut saya ya gendeng tenan. Ana wong gandakno dhuwit artine butuh dhuwit. Ya kok dikei dhuwit. Wong nganti kepen gandakno dhuwit ora kos dhuwit malah bokeki ya beneran. Mulane Abu Yazid Al-Bustami tau disowani wong dikei dhuwit cara mriki 1 juta. Ya Abu Yazid ini tak kasih uang 1 juta. Tujuan mau apa, Jung? Nak badhe sedekah kiai terus arta kula ben tambah kathah.
Kowe kepengen tambah akeh kok mbok kurangi pek eneh. Jadi mau kepengen tambah akeh iki kok kalem wis pek eneh. Kok mangkel lho. Mergo tinggo sarana napa penggandaan napa. Wah. Cuma itu kan lewat modus akhirat. Nah, kalau Dimas Kanjeng kan modus wau. Sehingga ya fatwa beliau gitu, alaikum bil jamaah. Mulane Was Al-Qarni itu legenda tenan. Dia enggak pernah punya makanan, enggak pernah punya baju kecuali yang dipakai. Alasannya kalau lebih nanti takut dihisab. Terus yang enggak bisa ditiru lagi dekne ora tau Jumatan. Mergo ora tau ndek pakaian sing cukup nggo nutupi aurat. Dadi cara madzhab dekne. Pakaian sing ra kena hisab sing pas nggo nutupi aurat. Luwe ayane iku hisab. Dekne nek misale dalu mangan, ya kudu entek segane. Nek ora disedekahno. Mergo nak luweh ana hisabe. Wis ngono, wani gitu. Oh, ora lane ora usah dadi wali, abot dadi wali. Nah sebetulnya di formulir wali itu jauh ono pendaftaran nih. Itu wali kan ono aktob, anjab. Ono wali paling gampang wali atfal. Malah nih gue mana ke waya anjab, waya aktob, waya terus waya atfal. Atfal itu wali nopo kecil. Atfal itu jamaknya nopo tiflun. Kecil artinya kok cacilik dolan mulai mangan, berdolan mulai mangan. Pokoknya dunia ora dipikir, kok ora ono sing mikir. Soalnya cacilik dolan terus mulai sore mangan, terus dolan jajan mangan. Wis pokoke dunya ora usah dipikir, wis ana sing ngatur iku santai. Iku jenenge wali napa? Tapi kowe daftar iku malah ra masuk. Ngcah cilik kok seneng rondo. Jadi ya enggak mungkin juga. Ora kok daftare wali atfal. Bukan ya aneh. Ngcah cilik iku ora duwe napa? Syahwat ra duwe nafsu. Terus kowe wali apa? Aktob ku patoke bumi abot kan anjab ulama, wali cerdas iku wali ulama. Atfal oleh saenake dhewe tapi syaratnya mau ora oleh seneng nopo. Jadi macam-macam. Lah Was Al-Qarni kelasipun wali kutub, patoke bumi karena tadi dia itu saking takutnya bisa. Tapi itu punya efek beliau tidak bisa Jumatan karena enggak punya pakaian sing pantas. Makanya enggak bisa ditiru secara syariat. Saya ulang lagi beliau dalam konteks tertentu itu enggak bisa ditiru secara nopo. Tapi itu biasa dalam khazanah ilmu kewalian itu ada perilaku tertentu yang harus diakui benar, tapi secara konteks syariat nggak bisa di. Nah, itu yang digambarkan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ada orang yang potensi kafir besarnya, cilik dipateni, timbang gede kafir atau mati mulai cilik. Tapi pertanyaan secara syariat Nabi Khidir kan ngerti catatannya nandene calon mati kafir. Tapi apa roh catatannya ada? Kan nggak mungkin kita ikut itu. Malahnya dari Habib Salim Asyatiri ketika ngarang kitab tafsir sekarang kan baru beredar kitab beliau mengatakan Nabi Musa itu luwih afdal dibanding Nabi Khidir. Karena Nabi Musa tukang protes. Cara ora protes dia ora pati nabi sing afdal. Kenapa? Normalnya setiap nabi syariat kalau ada kemungkaran saat itu juga harus protes. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Saya ulang lagi. Li'annahu la yasbiru ala mungkarin ra'ahu. Makanya ini kan problem kita ya. Ini kerungono tenan ya. Awas kena keliru. Kalau balen malih ya. Tradisi santri di Indonesia atau penggemar wali di Indonesia, wali itu kan punya tempat khusus, bahkan diyakini di atas ulama. Padahal dulu tradisinya ulama itu diyakini di atas wali. Sampai Imam Syafi'i ngendikan nak ulama Isra wali ning dunya ora ono wali. Masyhur udah ngendikan nak ulama mesti wali, nak wali ora mesti ulama. Wali itu modal sabar sudah di wali. Nah ulama kan kudu ngalim. Ruwet kenapa? Ruwet. Dada apal alfiyah, apal waspoke ruwet. Wali ke sabar ngalor ngidul untuk jadam nak tepak ono sing yakin ke wali. Nek ora tepak darane wong edan kan pilihane kok loro tok. Nah niki rungokno tenan ya. Andaikan para ini kata beliau, andaikan para pembaca tentang Nabi Khidir dan Nabi Musa, kok dia orang faqih dan dia pakai konstitusi konon fakih, maka akan mengidolakan Nabi Musa, yaitu adamus sobri li annahu la yasbiru an mungkarin roha. Kalau baleni malih, misalnya kita ngaji fakih, hukumnya roh barang mungkar piye? Siji ngingkari, fal yughayyiruhu biyadi, fa ilam yastati
fabilisani, fa illam yastati fa biqalbi. Wa dzalika ataful iman. Pertama roh barang mungkar reaksi kita satu harus ingkar. Kalau punya otoritas bisa bikin perda perpu anti maksiat. Kalau tidak bisa ngandani. Kalau tidak bisa kamu ingkar bil. Artinya kalau ada mungkar wajib kamu mereaksi dengan cara menentang. Pokoknya mereaksi lah. Dengan Nabi Khidir cara zahir mungkar dan Nabi Musa langsung mereaksi, maka Nabi Musa poinnya baik karena dia mereaksi barang mungkar. Tapi ngomong maca kitab ora ngono carane maca wis ngidolakno wali sik dadi Nabi Musa piye terus dikandani kon sabar kok gak sabar goblokmu lho wong maksiat kok di sabar. Paham ta? Paham kan lagi paham Rufin. Mun dhisik wis tau keliru mesti dene. Paham lha ya wong roh maksiat kok di apike ya ora sabar. Mulane justru itu Nabi Musa punya kelas yang baik li annahu la yasbiru amungkarin. Roh dia tidak sabar melihat mungkar yang dia lihat, maka dia langsung protes. Justru itu namanya baik, skornya baik, karena nggak menyabari kemungkaran yang bisa dilihat. Mengenai wae kalau mau janji bejenengan, insyaallah wae nek urip, kalau mulang tafsir tak selingi fikih. Mergo fikih ngitungnya eksak. Eksak itu ya eksak itu detail per detik per menit. Misalnya ngeten iki. Rungono kene awas nak salah neraka. Zaid teko ning Ruhin, Pak Zaid itu kafir. Zaid itu kafir teko ning Ruhin. Pak Kiai Ruhin kula badhe Islam. Terus Ruhin muni ngene, nggih benar riyen kula sugih teh. Kula damel teh. Ruhin gawe teh sare 10 menit. Ya pinten? 10 menit. Setelah nyuguhi teh, winara baru ditalkin syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Itu kalau menurut fikih yang ekstrim, Ruhin itu jadi murtad. Ruhin sing goblok itu jadi murtad. Kenapa? Karena dia membiarkan kekafiran berjalan 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Berarti dia ikut bertanggung jawab terhadap perpanjangan kekafiran 10 menit yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Enggak saat itu juga. Coba bayangkan misalnya pas Ruhin gawe kopi terus wong iku mati. Mati ini jenis kafir tak Islam? Kafir. Sing salah sapa? Ruhin. Oh, boleh beri salah Ruhin bater. Iku wong kasut to ngene. Sampai cari di bab murtad, termasuk murtad adalah orang yang mau masuk Islam, kemudian si kiainya menyuruh mandi dulu atau ngopi dulu, karena membiarkan kekafiran ada yang bisa dihilangkan saat itu juga. Ini yang fikih ekstrim, saya ulang lagi yang ekstrim. Iwa ibaratnya ten, padahal kamu kadang niatnya apik, nunggu kondisi ideal. Es pantas pasete tamu disuguhi sih. Mergo nek dicontohno iku mesti kita goblok ya. Misale ngeten. Ana kecelakaan ning dalan, misale Rukin namanya katokan cekak serokokan ngalor kidul ning Ratan. Bariku ana wong kecelakaan, kecemplung kali atau kecelakaan ning Ratan. Terus ki bareng kok delok tak kelambinan sih. Napa? Roh kecelakaan kejet-kejet jadi tak kelambinan sih, toto-toto sih nganggo kelambi. Utawa ana wong kelintir Rukin toto-toto sih. Ya sedang mati. Jika dalam kecelakaan fisik saja kita harus langsung tanpa memperdulikan kondisi ideal, terus saja Ruhin katokan cekak nulung wong kan gak ideal, mungkin gak sopan. Tapi kalau dalam keadaan darurat terus sampean wajib langsung mau ngenteni kelaminan sih. Langsung. Karena emergensi. Apalagi ini dosa kafir yang kalau berlangsung bisa neraka selawase. Paham ya? Paham belum maksud? Sebab itu dalam aturan fikih yang ekstrim, sekali ada orang minta masuk Islam, kamu saat itu juga berdiri warai atau wis lungguh rasa kadare. Pun Pak kalau warai, baru warai lagi kayak notai, baru warai lagi konadus. Pokoknya harus saat itu juga. Makanya kalau suwun kangkang sing ngaji kula teng mriki nek ana kafir masuk Islam, masuk ketemu nang Malioboro ya syahadat nang Malioboro. Paham nggih? Ketemu ning Sarkem nggih syahadat nang Sarkem saat itu juga. Nggih. Saat itu soal kok ana prosesi nanti di masjid disaksikan orang banyak itu prosesinya, tapi penghilangan kafir harus saat itu juga. Kadang-kadang wong salah paham nyongkone proses syahadatnya ngenteni ning masjid aduse itu keliru kan, itu mau prosesi. Kabeh ulama sepakat pengislamannya harus saat itu juga. Paham ya? Soal nanti ada prosesi ingin disaksikan orang banyak, ini monggo itu nggak masalah. Tapi harus saat itu. Begitu juga menyangkut kawin kumpul kebo, ya harus saat itu juga.
Misalnya wonten tiyang biasa gojekan ngalor ngidul, biasa kumpul kebo terus kepengin tobat. Jam 2 teko ning Rugen, sak waline teko. Pak Rugen kula kepengin anak kula jenengan kawekno ngeten-ngeten. Rugen kudu jawab nggih sakniki. Mboten kula dereng siap-siap, dereng gadah dhuwit seminggu malih mboten kedah sakniki. Karena kalau enggak dikawekno saiki kok bengi kumpul kebo. Bengine kelon cek kumpul kebo. Kowe cek tanggung jawab wong kowe iso ngilangno kumpul kebo iku lewat menikahkan saat itu. Lah soal dekne nentang, kula ki nate ngalami, tapi niki dereng siap Gus, kula ngundang dulur-dulur seminggu malih. Iku urusane jenengan pokoke kawin saiki, iku urusan prosesi kok. Ya mon, nurut Gus. Ya kudu nurut. Karena tadi, saiki misalnya jam 2 iku mbok kawekno, kok bengi kelon nikah kan? Nikah sahih kan? Halal. Tapi nak saiki ra mbok kawekno seminggu kas, kan biasa kelon-kelon meneh. Berarti seminggu kowe melok bertanggung jawab. Parah kan loro to ben ra melok kelon. Tanggung jawab. Mergo kowe dikai kesempatan pangeran menghilangkan kemaksiatan tadi, tapi kamu tidak melakukan. Mana fakir saya ekstrim nganggo eksak sampai seperti itu, sampai se-ekstrim itu. Dan kita harus percaya itu, memang masuk akal kan? Ya mau analoginya kayak wong kecelakaan. Wong apa kentir banjir atau kecelakaan yang dalam. Kalau kamu menolong nunggu kondisi ideal apa saat itu juga kamu tolong. Nah, misalnya kelambi Rugen pas beliau orang kecelakaan, terus noto kelambi C, kausan C, terus amit C, amit gitu. Misalnya umam kebakaran, mau sok etika dijogo. Ngapunten Kang Mustafa, abadi nyuwun tulung, nganggur boten. Apa? Ini kamputen nggih ganggu. Mak kula kebakaran wis rak mati kabeh sama mamu. Ya kudu ae elek iki lho mah kobong terus kudu langsung. Ya itu makanya ada kondisi sing ning fikih disebut wujuban fauriyan, wajib yang secara langsung. Lan kula suwun nggih Kangkang sinten mawon sing ngaji kula, ana wong murtad utawa kafir masuk Islam ingin ditalkin syahadat, kok ning sarkem ya saat itu juga. Ning mal yo huru yo saat itu juga. Paham ya? Wis bahasa Indonesia lah, pokoknya saat itu juga. Kok soal etika prosesi gak apa-apa di masjid, gak apa-apa nanti mandi. Pokoknya saat itu, soalnya orang iso bahasa Arab ya, sampean saged basa napa? Basa Jawa nggih pun. Pun yakin nggih pangeran sitok, nggih pun mboten tiga malih nggih setunggal nggih. Pun nabine jenengan pun mboten dewa niki nggih Muhammad nggih saning pun nggih pun wis Islam wis. Ora kudu bahasa Arab, mboten kudu napa? Bahasa Arab. Biasane kiai-kiai kok bahasa Arab pun niku kula niku kiai-ne kiai pun. Kula niku kiai-ne napa? Ya. Nah itu memang seperti itu, makanya ngaji ya, pentingnya ngaji. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Tapi saya sendiri secara pribadi gak berpendapat kiainya tadi ikut murtad, karena wong kiai kok tersangka, pokoknya salah, rasa arani murtad, pokoknya apa? Salah. Yang tidak melakukan fauran itu salah besar. Tapi rasa bu arani apa? Murtad. Karena nggak mesti kejadiannya se-ekstrim yang saya bayangkan. Kecuali kejadiannya ekstrim tadi. Kowe gak noteh, jebule wong kafir iku mati wae, iku perkara tenan aja. Oh, perkara tenan kan? Iya toh kan, misalnya ana wong kecelakaan kejet-kejet ning ratan. Umpama mbok tulung langsung iku selamat. Jebule kowe ngenteni kelambenan, pas ana truk liwat, entek langsung. Mestinya umpama langsung mbok tulung mbok kira kan gak diplindes truk. Gara-gara ke kelambenan sik ana truk liwat. Protes. Mesti pengen nyala iki saking goblok iki gendut. Wong nak gendut tuh tekil. Jadi tekil lambat kena berat badan. Nah padha saiki wong iku pas ngopi terus mati. Mbok gekno kopi terus mati. Umpama langsung mbok syahadat matine muslim tak kafir? Muslim. Gara-gara terlambat mati ini kafir. Berarti sebab kafire sapa? Kiai sing berat badan sing gak iso mikir mah. Lah ya melane kudu ngaji, melane tengene kitab takrib, teng kitab Sulam Safina, termasuk dosa besar adalah seorang muslim yang dimintai mentalkin syahadat, kemudian dia bilang mandi dulu atau minum dulu, karena berarti ikut memperpanjang kekafiran yang dia bisa menghilangkan saat itu juga. Waduh, ono wong biasa kumpul kebo, kamu bisa menegakkan saat itu juga. Apalagi yang minta walinya kan nggak ada problem, paham ya? Kowe nunggu mau alasannya kumpul-kumpul duit, nunggu-nunggu dulu. Gak penting kita ngilangkan status haram menjadi status halal. Soal prosesi yang engkau sifatnya apa prosesi.
Tapi kula niku teng daerah Pantura nggih kula pancen kathah tiyang alim dadi penak. Kula berkali-kali wonten tiyang ngoten nggih. Seminggu malih Gus kula dereng tidur. Saiki ya. Nah, takok liya jawabane saiki. Jadi enakannya itu jadi konsensus bersama untuk seperti itu. Karena wong alim cek akeh. Nah, wong alim ra akeh yo kene kok rugen-rugen. Nggih santine dhuwit monggo. Seminggu meneh bengi kelon meneh, bengi kelon. 8 hari kumpul kebo di bawah tanggung jawab Syekh Ruhin. Wah, neraka kene. Wis ora ngeloni, ora rasane. Jadi kudu langsung wehen. Kawin? Ya saat itu juga soalnya saya kawin no. Sekseni sono liwat terus. Sisi loro kene-kene. Jadi ku prosesi ya, prosesi gak masalah kok dulur-dulur diomongi niki nekah pun kemarin jam sekian teng isor napa rambutane Rugen dan sesine tiang liwat be kedua teng mriku wis kok terangno. Jadi ku hebate ulama nggih. Jadi mereka mengarang kitab-kitab sing jenenge wajib faurian apa wajib faurian. Ini penting kula aturaken aja sampai agama ini ditunda-tunda. Ya agama ini ditunda-tunda. Mergo ada kemungkinan terjadi ekstrim tadi kaya wong kecelakaan, kejet-kejet, kaya kabinan sik lagi mbok tulung, jebule truk liwat potos mati. Padahal umpama mbok singkirno, kemungkinannya selamat. Karena kejet-kejet tok ora nganti mati misalnya. Gara-gara ketabrak truk meneh mati. Sama, andaikan tadi tidak ngopi dulu, kemungkinan dia sudah baca syahadat. Mulane ngaji, mulane kula suwun nanti cita-cita lah. Dia anak sebenarnya alim fikih. Dia buatan kudu salim kula kan delok bapak itu, tapi jelas dilatih lah. Karena sebenarnya serana ngalim fikih rusak dunia. Saat ini kata tokoh besar tapi tidak alim fikih, dia populer tapi tidak alim fikih. Nak fatwa itu ngelantur. Dia punya kecakapan mimpin, mengumpulkan orang, tapi kecakapan fikihnya nol besar, sehingga fatwanya itu ngelantur. Kita yang jadi ahli fikih jadi bingung. Hanya ada orang ingin masuk Islam, kita silakan diberi waktu dulu supaya Islamnya lewat berpikiran yang benar. Tidak bisa. Orang ingin Islam dan memberi kesempatan kita mengislamkan, kita harus melakukan secara fauron, harus secara langsung. Karena bisa saja setiap saat dia mati. Kalau mati sebelum talqin bisyahadah berarti mati kafir. Setelah ditalqin mati muslim. Dan kita kadang terlibat karena yang dimintai kita. Paham ya? Yang dimintai kita. Harus langsung. Kenapa harus langsung. Eleng-eleng ya. Cuma nggih kula ndak sependapat dengan fatwa fikih yang mengatakan kiainya tadi dihukumi murtad karena ikut membiarkan proses kemurtadan 10 menit. Nah niku kula ora cocok. Mbok ora usah darani murtad, darani kiai goblok ta kiai nganggur ta. Ora tepat. Pokoke aja sampai darani napa? Murtad itu ekstremen lah. Kalau itu ekstremen saya tidak sependapat. Tapi kita harus percaya sama teori ilmu tadi. Nah, perasaan Uwais Al-Qarni nggih ngoten, nyawa itu datang setiap saat. Ya makanya dia harus jangan punya sesuatu yang kena hisab. Ane kalau suwon kangkang sing ditakdir sugih, santri kula teng mriki sing ditakdir sugih. Kok yakin donya wae pangeran. Ora usah mbokane wong langsung, kowe kadang sudon mbek sing mbok kei. Wis biasa tetep kuasai kowe, tapi semua orientasinya ilallah wa fillah walil. Ya niki fatwa kula tenan. Dieling-eling ya, Was Al-Qarni niku demi bekti teng ibuke nganti ra sempat sowan Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi jek sugih. Tapi Kanjeng Nabi malah ngomentari utawa dawuhno nak Was Al-Qarni niku api-api dia. Padahal ora sowan beliau. Tapi nglakoni perintah beliau rupane wabil walidaini napa? Ihsan. Iki pelajaran bagi kita-kita orang modern. Kadang sing penting ku seneng kiai ku sing penting golek rai ngarepe kiai. Dadi perintah rapati dilakoni tapi men sowan. Lan termasuk kiai ra seneng disowani yo gara-gara ngono iku. Kadang sowan kiai golek rai tok. Perintah kiai karakter filosofi kiai ini dilakoni tapi semangatnya menapa? Ini pelajaran Was Al-Qarni. Dia ini rasuwan Nabi tapi filosofi ajaran Nabi Birrul Walidain dilakoni. Paham ya? Timbang sowan Kanjeng Nabi tapi malah ora birrul. Ini pelajaran bagi kita. Jadi sementing urutan pertama yang nglakoni perintah kiai ora kok sowan kiai, sowan nomor 2 3 sak. Mane masyhur ana sahabat, ya Rasulullah saya ingin jihad dari jenengan. Jawab Nabi apa? Alaka walidani, apa kamu masih punya kedua orang tua? Qala na'am, iya masih ya Rasulullah. Qal fa fihi ma fajahid. Kalau gitu kamu tidak usah ikut perang, cukup birrul
Cukup birrul apa? Ini Nabi, Rasulullah itu afdholul khalqi itu saja bisa mewajibkan menggugurkan wajibnya jihad karena birrul walidain. Kok kita mau menggugurkan kewajiban birrul walidain mau krana demo ndak bisa, wong sing jihad nderekno Nabi wae. Saged gugur mergo nak orang tua butuh kita baik. Tapi tema-tema ini saya kira menarik. Mergo sampeyan wis rapati seneng wong tua, kadang anggap wong tua wis problem. Lho kula nate lho ditangkleti tiyang ngeten. Ya wong zaman akhir yen wis parah tenan wis. Darani goblok ya goblok, darani laknat ya laknat, tapi piye iku ya mate Nabi berbuat sepuro. Dia itu punya orang tua lumpuh itu sudah 7 tahun. Walhasil orang tuanya akhirnya mati. Mati terus sawan kula Gus ibu kula pun mati, Gus kula nggih mun tak kathah. Nek kathah apa? Nggih ngrumat Gus lumpuh macam-macam kula ngrumat mun tak. Terus piye? Ya mun dhuwit kula nggih telas kathah. Terus piye? Nggih ngoten. Jenengan takok terus piye terus? Lha terus piye? Terus piye maksudnya perasaanmu terus piye? Nggih ngoten. Padahal arti sekolah terang. Kowe iku lem kapitalis iki. Ngrumat ibu 7 tahun berarti entek akeh. Berarti ke kapitalis. Iku sing mbok hitung mau entek akeh. Mestine ke bangga. Gus alhamdulillah kula ngurmat ibu ras dina rong dina tapi 7 tahun kan keren. Kowe susah opo sih dadi wong waras bangga ngamalem ngurmat ibu 7 tahun. Ora kok mbokmu ngrogoti dhuwitmu 7 tahun. Akhirnya nangis terlambat aku serah tertarik nangis kok ngenteni diwarai. Mestine nek kowe iku wong akhirat seneng ngapiki wong tua kan apik. Durasine tambah panjang tambah apa sih susahnya kita pakai bahasa agama? Wong tua loro 7 tahun, berarti kayak ngamal soleh 7 tahun. Berarti kayak birrul walidain tambah lama kan tambah. Tapi kita ini kapitalistik. Itu tadi kita yang kita lihat hanya sisi 7 tahun berarti ngentekno. Ayo orang parah. Lah nek ngentekno dhuwit ra wong tuwa tok masih kowe sehat ngentekno dhuwit. Lah kene rokok ngalung ngidul dangak-dangak kok ora ngentekno dhuwit. Kowe sumpek sithik marung, sumpek sithik macam-macam. Mau perang ngentekno dhuwit. Soal ngentekno dhuwit ra kudu wong loro, wong waras malah doyan. Mbok wong sing waras sithik nggih. Iki biasa ae. Akhirnya jenazah ini pas kula lepas kula matur ngoten. Kula suwun niki amun diistilahno keluargane mun rumat lami nggih. Kula tulung istilahnya dirubah, mpun ngamal lami. Karena salah istilah ini menjadi model perilaku masyarakat. Nanti kalau semua orang istilahkan entek akeh berarti masyarakat nak ngurmat ibuke diistilahno entek. Tapi kalau kita merubah dengan istilah ngamal akeh, prestasi akeh, maka cara pandang akan beda. Karena awal kesalahan adalah kesalahan apa istilah. Kaya ngendikane Imam Ghazali nganti ana wong takabur mergo ngrasa umure tambah. Aku sing tuwa kudu dihormati sing enom. Wong aku luwih tuwa timbang sing enom. Dari Imam Ghazali ku wong goblok sing bener ngene. Umurku wis kalong akeh meh mati. Kowe salah pantes umurmu kalong akeh. Aku wis kalong akeh. Karo saja kok rugen wis kalong piro gini. 50 kan? 50. Misale swidak kan karek 10 tahun. Memenangi khatam tafsir ora. Sementara cah cilik nak umure 7 tahun saiki lagi kalong 10 tahun. Mestinya ki sing ngurmat cah cilik, cowok umur lagi kalong sithik aku sekalong. Tetapi kita istilahnya itu umur kita tambah. Mestinya istilah sing bener wa umri naqisun fi kulli yamin, umur kita ini berkurang setiap hari. Karena kalau kita misalnya jatahnya 60, kita sudah 50 berarti sudah kurang 50 tinggal 10. Saya tak takok, umur swidak sebelah koni 50 itu kalong apa tambah? Kalong. Tapi sampean semua istilahkan apa? Tambah. Lah ngono kok ora tambah rusak lho itu. Nah istilah ulama dhisik ku wa umri uti umur ingsun iku naqisun iku kurang fi kulli yaumin. Ing dalem saben-saben dina. La wa dzambi uti dosa ingsun zaidun fi kulli dadi wa umri napa wa umri naqisun fi kulli yaumin wa dzambi zaidun. Umurku kalong padahal dosaku. Nah saiki wong gak hen istilah iku umure iku tambah kondi, swidak dikurangi 50 loh. Tapi kalau lagi nanti bantah mbek santri. Tapi kan ora lucu, Gus. Misalnya kelahiran 2000, terus saiki umur 2005 tak kok umurnya saiki tambah piro? Kurang 5 tahun. Ya ono sing bantah ya ono. Ya sing bantah ya wong goblok tapi ya piye. Ya saiki sing bener ya wis lah sarani tambah lah tapi keyakinan menapa
kurang. Pantas-pantasnya melok-melok goblok semua ditambah, tapi hatimu pinter, maknane napa? Maknane napa? Riyen iki wonten periode kados Sayyid riyen sing alim-alim ngoten niku. Dhisik kok penak urip. Nyuwun sewu wonten tiyang sing ditedir lumpuh, ditiliki kanca-kancane, masyaallah jenengan kok lumpuh ngene to. Kancane nangis dekne guyu, aku kok tangisi piye. Baru kaya lumpuh saiki ora iso maksiat, ora iso kelayapan delok dangdut. Dhisik ku wong penak. Baru kaya lumpuh ora iso delok napa dangdut ora maksiat. Dhisik ku wong penak. Dadi lara iku wis dijawab enteng. Saiki ora iya, cok lara ora iso apa, ora iso golek dhuwit. Bojomu mak ngamus ngono terus bahasan. Bojone ya padha dene cara pandang ya ngono. Mestine ku nek lumpuh bojone alhamdulillah gak iso wayoan, gak iso golek demenan kapok. Wes sekali-kali dilihat sisi apa? Baik positifnya, baiknya boleh pokoknya ora iso kelayaban, oh. Di saya kok koyo gampang ya dadi ulama, dadi wali. Saiki daftar cek angel. Zaman iku wis kacau. Dieling-eling wau sing kula eling-eling fatwa oke. Kowe nek ana barang apik, terutama paling peka dalam hidup ini iman be tauhid iki kabeh kudu dilakoni fauron. Eling-eling kabeh kudu dilakoni fauron. Jadi misalnya sampean teng kampus, ana kanca non muslim terus kepengen minta diajari Islam, ajari saat itu juga, terutama yang kalimat tauhid. Misalnya, Mas saya ingin Islam, cobalah saya diajari Islam. Harus kamu ajari saat itu juga. Ya yang paling gampang, misalnya kalau isanya Indonesia, gitu, dengan bahasa apa? Nanti kalau ada komunis seminggu lagi, kapan-kapan, kalau sudah sempat. Kok dia mati di masa itu, kamu harus ikut tanggung jawab. Bagaimanapun, gara-gara mati kafir ini Anda tidak menyelesaikan tugas Anda sebagai orang yang berkesempatan menghilangkan kekafiran. Paham geleng-geleng, pokoknya kudu napa fauron, kudu napa fauron. Mohon kula terusaken. Wa minan nasilan iku setengah sange manusa manute wong yaqulu kang ngucap sapa man aman nabillah. Aman na iman kita billahi lan Allah. Sebagian manusa iku komentare sing ngomongé aman nabillah aku iman kelan Allah, tapi faida udiya fillah. Mongko nalikane den larani sapa man fillahi ing dalam Allah, mesti dilarani ing dalam belo agamane Allah. Ja'alam kang gawe sapa man fitnatan nasi ing siksane manusa utawa oleh mulasara manusa ning ndekne adzahum tegese oleh nglarakno annas lagu maring man ka adzabillahi digawe kaya setara siksane Allah fil khaufi tegese ing dalam masalah wedine minggu saking man fayuti agu mongko taat sapa man hum ing annas sing yudunahu akhire fayunafik mongko munafik fayunafiku mongko munafik atau fayunafiko mongko munafik sapa iki laman. Yen nak kiai-kiai sing boten fanatik nahwu nggih biasa bacane fayuti hum fayunafiku tapi ono kiai sing fanatik maca fayuti ahum fayunafiko. Ane ku mun termasuk nahwu sing bulet itu. Dadi ono fak sebab niku sakwise iku kudu nasab. Tapi nak umume wong wis ra bulet ndak. Oh, ndak sembulet itu boten sembulet itu. Pokoke walhasil ana wong iku wis Islam. Pas dekne Islam disiksa mbek wong kafir. Gara-gara disiksa dibedheti dadi kafir meneh. Berarti dekne wedi siksane manusa kaya wedi siksane Allah. Kudune siksane Allah luwih diwedeni yaiku bertahan iman ketimbang ngadepi neraka. Ngadepi siksane manusa dianggap ringan. Tapi iki ana wong iki wis Islam gara-gara diduduki wong kafir terus dadi kafir. Iku padha karo nganggep siksane wong lebih dahsyat ketimbang siksane Allah Subhanahu wa taala. Intine itu keliru besar. Mestinya kan tetap sabar iman, mergo siksane manusa ora bakal nandingi siksane Allah Subhanahu wa taala. Jadi aja sampai kita niku faida udhiya fillah ja'ala fitnatan nasi napa ka'adabillah. Tapi wala in lamu qasam lam qasam wala in ja'a tapi nalikane teko apa nasrun apa pertolongan mukminina kedhi pira-pira mukmin mirabbika saing pangeran sira. Fa ghanimu mongko entuk ghanimah sapa mukmin layaku lan naikine ngucap sapa wong iku mau. Udifatin buang min misange layaku lan apa nun rof ya apa nun rofa litawali nunat krana tompataman layakuluna inna kunna ma'akum. Wal wawu lan den buang apa wawu dhamirul jam'i yaiku dhamir jamak. Wawu layakulun lan dibuang asline kan layakulunan iltika isakinan karena ketemune huruf mati loro.
Inna sak temene kita iku kunana kita kemakum sertane sira kabeh fil iman ing dalam iman. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Fa asyrikuna mongko mbok yo ngekeki sira kabeh. Na ing kita ngekeki fil ghanimati ing dalam ghanimah. Fa asyrikuna mongko mbok yo nglibatno kita utawa nyekutokno kita utawa mbagi kita nak ing kita bagi sira kabeh nak ing kita fil ghanimati ing dalam ghanimah. Qala ta'ala walisa wal inja nasrum mir rabbika. Awale sana ta ora ana sapa apa iku bi alamat dat sing luweh mirsani ai bi alimin tiksedat sing mirsani niki napa kira Imam Suti mirip kira kita dadi layakuluna ngangge wawu napa jamak padahal ngarepe wau napa ja'ala fitnatan nasi ngangge napa mufrad faida dia kan mufrad ja'ala ngene napa mufrad tapi pas layak kulunan itu napa khudifa min nun rafi di tahun amsal wal wawu dhamirul apa jam'i ya niku biasa mawon inna kunna ma'akum qala ta'ala wa lisana ta ora ana sapa apa iku be alama iku dat sing wis pirsa bi alimin iki dat sing pirsa bima kalan perkara fi suduril alamin ing dalem dadane pira-pira wong sak alam kabeh kulubi tegese atine wong sak alam kabeh minal iman sing iman ban nifaqilan nifaq bala mesti Allah iku pirsa wala lamal laikine temen pirsa sapa apa alladzina ing wong akeh amanu kang iman sapa ladina bi qulubihim kan atine wong akeh wala alaman lan yektine pirsa sapa wa taala al munafiqina ing pira-pira munafik fa yujazi mongko males sapa wa taala al fariqa ini ing kelompok loro wala mutaif lam fil fi'laini dan fi'l loro kula mukosam ini kula mukosam wa qala alladzina kafaru kene kula terangaken nggih menyangkut tradisi penyiksaan dalam Islam. Terus riyen niku pas Khobab bin Arad terus ada beberapa sahabat. Niku teng Mekah, eling-eling ya. Sahabat sing disiksa teng Mekah sinten mawon sing masyhur Bilal nggih. Sinten? Bilal terus Ammar, sinten? Terus Yasir, terus Sumayyah, sinten? Sumayyah. Sing Ammar Yasir mbek sinten? Sumayyah niku sampai mati. Ammar selamat, Bilal ditulung sinten? Abu Bakar. Pokoknya singkat cerita niku ada sahabat ketika Nabi itikaf teng Ka'bah, teng Masjid Haram. Riyen Nabi dia sering itikaf teng Multazam. Ada sahabat usul ya Rasulullah, engkau ini doanya mandi sekali. Engkau itu kalau berdoa pasti mustajab. Pas Nabi itu mutakian itu duduk agak santai. Nggih, dados mulai dhisik ulama itu udah biasa duduk di santai. Mulane ana ulama darani mungkuri kiblat itu tidak makruh, boleh. Tapi kesunatan menghadap kiblat. Tapi tidak usah dibalik, mungkuri kiblat itu makruh. Saya ulang lagi, kesunatan orang berdoa itu madhep kiblat. Tapi kira sadarani nak mungkuri kiblat itu makruh. Kalau balik ini malah ngomong khusuk-khusuk kasus narasi terang bola-balik. Kesunatan itu mau madhep kiblat. Tapi nak mungkuri kiblat kira sadarani makruh. Wong fa nama kanu fa sama napa? Fa nama tuwalu fa sama napa? Wajib. Alasan Imam Nawawi sing aran Syarah Muslim itu, Imam Nawawi sing terkenal sing aran Majmu'. Nabi Ibrahim niku nak teng Baitul Ma'mur, teng kene Baitul Ma'mur itu portofolio Ka'bah. Jadi gambare Ka'bah persis sing ning langit itu jenenge napa? Baitul Ma'mur. Iku umpama ditarik ke bawah pas Ka'bah. Ka'bah nak ditarik ke atas yo pas. Tapi Nabi Ibrahim senengane slenden. Slender maknanya gegere ditemplekno Baitul Ma'mur. Berarti mungkuri Ka'bah apa madhep Ka'bah? Mungkuri Ka'bah. Mulane ngendikane sinten? Imam Nawawi. Donga iku kesunatane madhep Ka'bah. Tapi kira sandarane nak mungkuri iku. Wong kula nate teng Mekah ngamini dongane Sayyid Ahmad beliau mungkuri Ka'bah. Kados kula ngeten iki, sampean madhep kiblat, kula madhep wetan. Nggih, beliau ya donga posisi nggih mboten madhep napa? Kiblat. Jadi eling-eling sunat itu ora usah bertaruh dihukumi apa makruh. Sing wali aneh niku. Pun walhasil Nabi santai-santai ngoten terus Nabi tersinggung langsung berdiri langsung nggih setelah duduke terus sempurna mboten duduk santai. Duka Nabi. Di antara dukane Nabi ngendikan ngeten. Kowe disiksa lagi ngono wae wis ora sabar. Dhisik wong gara-gara iman itu digoreng. Masih tahu gara-gara iman enggak, Pak? Digoreng. Nabi ngendikan lagi.
Wa innar rajula raja apal hadise la yudu lahul mi'syar ana sing maca minsyar fi mafraqi ra'si fayasuquhu syikkan wa ma yasuddu dzalika antini dhisik iku ana wong iman gara-gara iman digeraji mulai ndas sampai ngisor tugel dadi loro iku ya tetep Nabi cerita sing terakhir dan sebagian mereka iman terus alqadu lahu naron wong-wong kafir iku gawe geni ning kubangan kaya sing nggo boto gobong boten ngobong boto ngobong lho kan batu apa gamping kira tanah sing nggo ngobong batu napa itu kan kubangan kayune gede-gede malah golek sing teles mergo sing awet murup saking gedene napa geni wis bariku terus wong sing mukmin dicemplungno bar dicemplungno diguyu-guyu iku ya tetep iman kowe lagi ditutuki kok giyeger aku kon ndonga mulane kadang wong alim jalik donga ngamuk ya ana sanate kowe wae sing ora roh. Mulane kula kadang diprotes Gus Pak wong alim jalik donga ngamuk kowe ora roh sanate ngamuk aku sing roh. Nabi ku dijaluki donga wong iman demi iman kadang yo duka. Kadang mung njaluk donga iku faktore kesu. Lha iki sing diceritakno Quran disebut ashabil ukhdud. Sinten? Disebut wasama idzatil burud wal yaumil wa syahidi wa masyhud qutila ashabul ukhdud annari dzatil waqud idhum 'alaiha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Dadi wis diobong wis disiapno dicemplungno wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud wis ngono dikeploki diguyu-guyu. Ketika orang Islam ning jero geni kejet-kejet itu dikeploki diguyu-guyu. Wa ma naqum minhum illa ayyuminu billahil azizil hamid. Toh menyiksa mereka hanya berdasar karena si disiksa intine ngene lho, iman dhisik iku anane untuk siksa, ono sing digraji, diobong, iku wae ra kecangkeman koyo kowe. Kowe trimo ngene kecangkeman. Pemenang akeh kecangkeman sangu kurang, tambah elek meneh. Tambah afhasul fawahish jorok banget. Zaman dhisik dakwah ditutuki diancam dipateni saiki dakwah disangoni lho kok muni kurang akeh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah nak goblok aja nemen-nemen nak ati elek ya aja nemen. Ngono tok jare nggowo liwa al-Islam sing nggo gendera Islam iku gendera masalah iki. Mane wong kudu belajar sejarah riyen gara-gara Islam nganti nglakoni napa wa mana qaum minhum illa ayyuminu billahil azizil. Lah iku Allah eling terus nganti ning akhirat. Ini iku jemben di antara swargane tiyang mukmin niku di kailif duka dikai gondola ora roh, pokoke dikai mbok pangeran sing ngatur. Wong-wong mukmin niku sampeyan dikai hak ndelok wong kafir kejet-kejet ning neraka. Dadi melane dendam kudu dirawat. Mergo wong mukmin sing ngalami disiksa iku mbek Allah dikai hak nonton wong kafir kejet-kejet ning neraka. Nah disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun alal araiki yang turun. Mbok piye carane kira usah jajal. Apa didakok ning tubir swarga dikai pengaman kon delok, apa didakok neraka nggawa helikopter diterbangno kon delok. Walhasil akhirnya kudu tetep roh. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufariyat hakun. Sekarang gantian wong Islam sing delok-delok wong kafir disiksa kejet-kejet. Yo guyu kan, mantel dhisik. Guyu. Ya sakun maknane guyu banter. Mergo nek wong Arab darani guyu lon ya tabassam. Mane kaya kudu dendam dadi tanggamu sing nyek kowe fakir apa kudu dendam. Jebule kaya sing mlebu neraka kono swarga. Ya repot. Dendam kudu sukses, dendam kudu napa? Ning dunya dinyek melarat. Saiki aku nang akhirat sugih. Misale rugen numpak Ferrari tanggane sing nyek ning neraka keren ngono. Jebule walian. Ana kira dinyak melarat, dendam terus nang nganti swarga. Kudu ning swarga kowe napa? Sugih. Paham kan yo? Dinyak di bojo elek, buktekno kene swarga di bojo ayu. Ning donya ape poligami ra iso buktekno ning swarga di bojo akeh. Paham ya? Jadi dendam niku oleh anak ngoten oleh. Ini dituruti pangeran apa? Fal yaumal ladzina amanu minal kufari napa yadhaku. Mergo Allah niku duka ketika mereka wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina napa syuhud. Wis nyekso jek ndelok pas kejet-kejet diguyu-guyu. Iku sampeyan wong mukmin ya diberi hak ndelok wong kafir sing nyeksoni. Eling-eling napa alal aro iki napa yang pun kula terusno nggih.
Wa qala alladziina kafaru lan ngucap sapa alladziina kafaru sapa wong kafir lil ladziina amanu maring sing iman ittabi'u sabilana anut sira kabeh sabilana ing dalan ingsun dinana tekse anut agama ingsun wal nahmil lan nanggung kita khotoyakum ing salah-salah sira kabeh fitibaina ngem anut kita ingkana tamun ana apa khotoya wong kafir ya kurang ajar wis akeh masuk Kristen ta masuk Yahudi engko soal kowe dianggap salah pangeran aku sing nanggung mletene wong dene sing salah malah siap nanggung kok dadi nek kuno mlete ku ya akeh lan Islam kudu mlete sing sumbut ta mlete tok ora sumbut wal amru ta amaru bi ma'al khabari kan bi ma'na khabar qala ta'ala wa ma hum hamilina min khotoyakum min sya wa ma hum lan ora ana te wong kafir bi hamilina kelawan sing gawa kabeh min khotoyakum sanging pira-pira salah-salah kufar salah-salah wong mukmin min syai'in saking sithik apa wae. Ora bakal wong kafir iku iso nanggung salah wong Islam. Mergo Islam ora salah blas. Malah dekne iku kebebanan salahe mergo dekne napa kafir. Innakum sa'tamune kufar iku lakadi bunang kene goro kabeh fidzalika ing dalam pengucapan wal nahmil khotoyakum. Wala yahmiluna yang tine bakal nanggung sapa kufar asqalahum ing beban-bebane kufar dhewe auzarohum tegese dosa-dosane kufar. Wa asqalan nan pira-pira beban ma'asqalihim sertane bebane sing digawa kufar bikaulihim lan pengucape kufar lil mukminina maring pira-pira menit tapi anut sira kabeh sabilana ing dalan kita ngaten nggih kula warai niki kula niat taqarrub ila Allah sampeyan nek kepengin para pangeran siji nganggo ilmu kula baleni malih pokoke para pangeran siji kuncine nganggo napa ngaten. Di Syria, di Turki itu banyak orang yang dulu LSM itu tobat. Ketika dia LSM itu, kurang baca ya, dia pembela demokratisasi, pembela hak asasi manusia. Sehingga dia mati-matian kalau acara-acara yang ya kayak itulah acara-acara membela hak asasi manusia macam-macam. Dia tobatnya itu unik. Suatu saat dia ngaji sama Kiai Lugu itu ya Kiai Soleh yang ngajarkan ikhlas saja. Sampai ning akhirat. Iku sing dijaluki tulung yo sing ana. Barang ra ana yo ora iso nulung. Ngono tok. Sampai ning akhirat sing iso nulung barang sing ana. Nek sing ra ana ora iso nulung wong ora ana. Ya ngono tok dolan baleni. Sing iso nulung kowe, yang bisa menolong kamu itu sesuatu yang wujud, bukan yang tidak wujud. Siswa nangis. Lah sing wujud itu ning akhirat Allah. Kowe ning akhirat golek demokrasi ora ono. Golek ilham ora ono. Mikir sesuk. Mikir terus tobat. Mulane kiai-kiai kita ngajari wong kon iman Allah iku zat sing wajib wujud. Allah iku zat sing wajib. Saiki sampean tak bedheki, sebenarnya akhirat itu kowe golek misale biro demokrasi, ketemu gak kayak demokrasi. Terus nulung kowe. Orang demo kaya ngono bela HAM apa sampeyan ana napa? Sing ana iku apa? Mulane sing wajib mbok bela hukume Allah Subhanahu. Soal nanti dalam implementasi hukum kowe bela fakir miskin, Islam kota atau bela LSM tertentu itu enggak apa-apa, asal itu karena perintah Allah. Misalnya taruh saja ada penggusuran. Kamu bela janda di situ yang fakir. Kowe aja atas nama hak asasi manusia enggak wujud. Kene akhirat mbok goleki ra ketemu alamate. Niati perintah Allah pancen kon bela kaum lemah, tapi motivasinya adalah Allah, karena Allah huwal amir huwan nahi. Allah lang berhak sebagai zat yang merintah kita dan yang melarang kita. Lah saiki wong itu dilupakan itu, bela fakir miskin jare atas nama HAM, demokrasi. Kok lucu, nyebut Allah kok ora gelem. Padahal mulai cilik mondok ngaji nyebut Allah ora gelem. Gara gak keren mergo ora demokratisasi. Kowe Islam nyebut Allah jare gak napa? Keren. Enggak apa-apa, pada akhirnya Anda bela tanah yang direbut yang tidak berhak, kamu bela yang berhak. Tapi aja krono HAM atau apa itu bahasa mereka. Kita terbalik macam Allah menyuruh kita bela kaum yang dido. Nah, sekarang tak wari mana yang kedua ini yang menggembirakan Anda. Yang wajib wujud itu Allah apa liyane Allah? Allah. Nah, termasuk dosa kita ini tidak wajib ada terus. Misalnya kita seneng dunia tahu dosa, itu ora wajib wujud. Jadi soalnya diabaikan sama Allah. Wong ora wajib wujude. Jadi soalnya dilangno gampang. Wong trimo dosa. Tapi itu juga amale sampeyan. Ya iso dilangno wong trimo amal. Sing ra iso ilang iku Allah Subhanahu
Mulane hasbunallah wa ni'mal wakil. Iku mulane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mulane la maujuda bi haqqin illa wa ora ana sing wujud hak kecuali Allah. Liyane iku wujud tapi ora hak. Dadi kita warai mulane kena apa kadang-kadang ngaji dengan Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Wong sing lafadzno la ilaha illallah tetep di swarga senajan tau zina tau nyolong. Iso wae Allah ngilangno barang sing ra wajib wujude iku dosane zina, dosane nyolong. Meskipun kita tetap berusaha semaksimal mungkin menghindari zina dan nyolong. Tapi kira usah darani wong nak tau nyolong ra bakal mlebu swarga kliru. Mergo nek hukume Allah ora ana nyolong. Nek Allah nyepuro ora ana nyolong. Nyolong nak ngene, Ruhin nyolong duit Mustafa 1 juta. Berarti Ruhin larat nyolong duit Mustafa 1 juta sing sugih. Berarti piye? Ruhin nyolong duit. Jajal nek Allah bahasakno. Ruhin kawulaku njupuk duitku. Duitku sing digawa Mustafa dijupuk kawulaku jenenge Ruhin. Kok Ruhin iso Mustafa iso nuntut to piye? Tak balik meneh. Tapi aja kok kene iki aja. Ruhin nyolong duit Mustafa. Nah ning donya kan dihukum. Ya dihukum diketok tangane mbok kok penjara mbok digundul kritinge pokoke dihukum. Ruhin njupuk duit Mustafa. Nah Allah bahasa Nabi, Ruhin kawulaku njupuk duitku sing digawa Mustafa. Aku muni ra apa-apa jare pangeran. Ya wis ra apa-apa. Mustafa ra iso nuntut Gusti piye to? Duitku jadi dicuwur kok jare jiran ra apa-apa. Kafir ke Mus. Manusa aja duwe-duwe, sing duwe aku pangeran, kowe kecangkeman. Juga ten kafir mesti langsung diamuk. Akhirnya Mustafa menjemput Gusti kalau ikhlas. Panjen niku, "Baca ikhlas ra ikhlas iki duweku," jare pangeran. Dadi pangeran nak nyepuro dosa iku gampang banget perkarane hak adami pun iso dibahas ngono. Ya kalau baleni malih. Jadi mulane Nabi Adam iku mbek umat sing nakal itu tetap nangis. Misalnya Nabi Adam, Ruhin nyolong sepeda motor Mustafa, putuku nyolong sepeda putuku. Paling ngandani mos mbek dulur aja ngono, bebasno wae wong digo dulure kok. Oke. Iku sok ben sampe ning akhirat lho ora saiki lho. Iku sok ben eling-eling iku. Mulane Allah nyepuro dosaku gampang banget senajan to nyolong. Maksudnya mergo cara Allah sing dijupuk itu nyane Allah ora iso rido. Lah yo ning donya aja ana bahasa Ruhin nyolong duwe Mustafa. Tapi misalnya Allah bahasano piye sampeyan akhirat. Ruhin kawulaku njupuk duitku. Sing digawa Mustafa. Berarti Ruhin njupuk duitku. Kan gak ono istilah duwe Mustafa. Mergo Allah tok sing wajib wujud, liyane gak iso dilangi, termasuk ngamal iso dilangi kabeh. Justru iku malah penak, Gus swarga menamung fadhole Allah, namung rahmate Allah. Jadi eling-eling iki penting kula aturaken. Dadi kadang-kadang wong kudu perlu ilmu hakikat. Ya go iling-ilingan. Mulane masyhur niku. Napa wonten wali donga teng multazam. Kula iki apal siire. Ana mudnibun, ana mukhtiun, ana asi. Anta rahimun, anta ghafirun. Jadi napa anta afi. Hadihi salah satun bisalah sati wasahliban awsofuhu awsofi. Jadi orang wali itu rada jadab ngomong tentang multazam. Ya Allah, saya ini mudnib, orang yang banyak salah. Saya ini orang yang banyak maksiat, asin. Tapi engkau sifatnya ghafur, engkau sifatnya afi. Afi itu pemaaf. Yakin Gusti boten lucu nak sifatnya jenengan kalah mbek sifat kula. Jenengan pangeran kok sifatnya kalah mbek sifatnya makhluk. Manane kan ya ora lucu misalnya sifat ghafuri Allah tukaran mbek maksiatem jebule menang maksiatem. Lucu apa gak? Menang di kira-kira. Menang hormati pangeran, jadi cerdas ra karuan. Dadi ya. Nah, ya kan ya ora lucu misalnya sifatnya Allah kalah mbek sifatnya manusia. Mulane Nabi kadang nak ngendikan wong sing bar salat subhanallah salasan wa salasin wa hamdahu salasan wa salasin wa kabbar wa salasan summa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ghufirat dunubuhu wa ingkarat istajabatil bahri. Dosane kabeh disepuro senajan to jumlahe sak untuk eskur. Jadi kadang Nabi nang ngekeki rojak teng kawulane wis ning gone umat wis sepuro kabeh. Karena cara Allah ya enteng wae.
Tapi masalahnya, nak ditegir seneng dosa, larang lafadzno kalimat iku. Umpama nglafadzno iku ora pas 33 mergo sing gremeng. Ana lagi pitu wis genti. Terus kula nu curiga tiyang-tiyang sing wiridan. Kula Gus semengi maca lelo ping 10.000 suwat. 100 sing suwat sejarah ngono ya wis 100. Beli 1000 mau 5 menit. 10.000 berarti 5 ping 10. 50 no? Separah. Jadi eling-eling ya, terus demokratisasi HAM itu sesuatu yang tidak wujud, tidak ada. Artinya itu tidak akan bela Anda di akhirat. Sing wujud itu Allah Subhanahu wa taala. Lain nak iman be iman be Allah. Meskipun kita di dunia secara aplikasi misalnya bela kaum yang tertindas. Mergo ya perintah Allah digengken bela kaum napa tertindas. Pokoknya kita harus bela Allah karena Allah itu yang wujud, Allah itu yang menolong kita, bukan yang lain. Nak tauhid itu bahasa orang ngeten iki rumah tenan iki sing ngaji sing Arab mungkin ngertos. Ini yang wujud apa? HP kan. Di tangan kanan saya itu apa? HP. Di tangan kiri HP. Kemudian ini tak benturkan, per. Benturan itu ada apa enggak? Sampean jawab. Enggak ada. Cara ilmu tauhid enggak ada. Kita diajari mulai kecil ilmu kalam enggak ada. Yang ada ini 2 HP. Kalau dibenturkan keras jenenge benturan, kalau dipisah jenenge pisah. Lalu kamu cari makhluk jenenge pisah rupane piye? Ya ora ono blok goblok. Nah ini jenenge amrun i'tibariyun. Di dunia itu kan ada, makanya kan neng ilmu tauhid, ilmu kalam ini wono alane. Darajatil wujud itu arba'atun. Siji wujud dan hakikian niku namung Allah tok. Ada wujud dan nisbiyan. Ada wujud dan i'tibariyan, ada wujud dan zihniyan atau suwariyan. Seperti ini loh. Yang ada ini 2 HP kan. Ini bisa kamu pegang, ini HP, ini ada warnanya, ini kamu pegang. Tak antamno badhe ruhin ya loro. Ini wujud. Jenenge wujud. Terus ketika saya dempetkan, ini jenenge apa? Dempet, ijtima. Ketika saya pisah, jenenge iftira. Lalu pisah ini wujud enggak? Enggak. Ijtima juga enggak. Kowe iso goleki. Ijtima itu rupane ijo. Iftira, saya kira ono lagi mlaku-mlaku. Ora mesti ngono yo HP. Paham ya? Nah, membiarkan manusia beragama itu jenenge demokrasi. Terus demokrasi itu apa? Sing ono wujude ta demokrasi ini? Wonge kan? Demokrasi itu ndak ada. Lah gak ada kok kowe bela-belani nganti mati terus kok sampe nyafati kowe. Nak bela apa? Meskipun nanti lewat perintah Allah kita bela kaum lemah. Yang mungkin dalam istilah disebut demokrasi. Tapi ning atimu tetap faktore bela. Mergo iku sing lah kadang wong salah paham, wong ora wujud kok digoleki. Mulane nek salat iku ora usah kuwatir gak ditampa. Sing wujud iku kowe. Lah nek ngene iki jenenge rukuk, nek ngene jenenge sujud. Ya sudah seperti itu. Allah menerima kamu, asal sujudnya sahih ya diterima. Tapi kira iso ngandalo sujud. Sujud endi Gusti? Ya wis kowe iku sing jenenge sujud. Mulane disatekno siji jenenge masdar, jenenge sajid. Angger wong sing nglakoni sujud jenenge sajid. Ya wis inama ya taqabbalu wa minal muttaqin. Nek kowe takwa ya sujud ditampa. Manane ya kowe iku sing ditampa ora kok sujud ya ora ono. Wong sing ditampa sujud manane ditampa wong e iku dilebokno napa? Suwarga. Nah sekarang orang tuh mulai tidak tahu itu. Kalau bela demokratisasi seakan-akan ini makhluk wujud yang bisa membela dia, mensafaati dia. Paham tak maksud dia? Jadi eleng-eleng ini wujud apa kan? HP. Kalau begini namanya kumpul istima. Kalau gini iftira. Tapi istima sama iftira ini tidak wujud hakikatnya. Karena ciri utama barang wujud itu bisa dilihat, bisa diraba, bisa dilacak, atau bisa yukol, bisa dinalar. Misalnya Allah tidak kelihatan, tapi kita pasti yakin kalau ada makhluk pasti ada khalik. Nah, kowe iso muni istimewa itu wujud. Barang endi? Golekno HP, engko tak jejer jenenge wujud. Lah ya wujude endi? Ya apa jejer jenenge? Lah ya wujude. Apa kumpul iku endi? Ya pet HP, lah ya HP ini sing pet. Sing darane kumpul gitu coba. Enggak ada kan? Ini jenis iktibari. Ada konsensus bahasa yang kalau gini dinamakan kumpul, kalau gini dinamakan bisa. Tapi 2 hal ini sama-sama tidak ada khorijan dalam faktanya. Meskipun ada secara iktibarian, orang akan menganggap itu ada. Mengenai cantik itu ora wujud kan. Kowe iso wae meyakini bojone cantik karena sing darane elek iku terakhum ngono wae.
Buktine wong Afrika sing elek ngono iku ya akeh. Miss Afrika diperkosa. Kowe delok iku dikekno aku ora dulu. Malah ke protes, kok saudarane ayu ku mripatku piye. Mergo cantik ku napa ben? Iktibar. Enggak ukurannya nisbi. Kowe janggal gak ana wong Afrika diperkosa. Kuru hitung wireng. Jare roke udul arep kowe ora gelem. Kono kowe ora gelem padahal. Tapi kan yo aneh kan, kowe orang Afrika misalnya juara ratu kecantikan Afrika, kowe delok janggal ora? Gak jawab ya. Ini nabi. Pokoknya nggak diperkosa, iso. Ya karena itu nisbi itu kak, sing wujud yo kritingnya iku sing kapan wujud iku wong Afrika. Kriting. Ayune empo, ayu ora jelas. Mane nek darane bojo melek tenang ae iku nisbi. Cara kowe ayu berarti apa? Yo, berarti sing wujud itu bojomu, ayu ora iku ora wujud. Nah, misalnya sampean bantah kalau ada konsensus kalau seperti itu diarani ayu. Ya ora roh, pokoke ora roh, pokoke agar beda wilayah ya beda napa? Konsensus. Wong Afrika itu cara wong Jawa mungkin wah iku cemeh apa wong kok putih ngono kok sapi. Kalau nanti kenalan mbek wong Papua ngireng-ngireng. Kalau kamu lihat orang putih gimana? Aneh, orang kok putih. Kayak liwat saja sapi itu kan putih. Wah, jadi dia aneh barang putih kok indah, kok aneh caranya. Kesaroi dia putih itu sapi, itu semua repot, terus malah repot. Sesuai kok mudura kabeh cara berpikir, dileng-eleng ya, terus ben sampean yakin nih, melane ulama marai kita kon yakin dat pertama iman ku mbek Allah. Allah iku dat sing wajibil wujud. Dat sing wujude iku wajib. Artinya enggak kebayang la yu'aqqalu ma'nahu na Allah ku enggak wujud, itu enggak kebayang. Dengan adanya makhluk yang seperti ini kita pasti yakin khaliknya itu wujud. Kalau nanti berdebat sampai setengah jadab, setengah niku. Kalau nanti didebat. Nggih teng ati kula nggih setan sing debat. Kan ketika Kanjeng Nabi niku la yazalu syaiton. Setan itu selalu meridu kamu sehingga mereka sampai pada titik pertanyaan pertama, siapa yang bikin gunung? Kamu jawab Allah. Siapa yang bikin bumi? Kamu jawab Allah. Semuanya kamu jawab Allah. Lalu setan ini membakar hati kamu dengan bertanya, faman khalaqahu? Lalu Allah sendiri asal usulnya siapa dan yang bikin siapa? Ketika Nabi kalau sudah sampai seperti itu kamu harus berhenti. Aneh, ya mau kalau suwon sana lihat TV, nak seneng mangan, nak seneng turu. Kalau setan pengen kayak was-was, boleh wong ngorok kan tadi sesuk dinteni boleh tangi turu ngopi. Bar ngopi dinteni boleh mikir BPKB kan bingung deh. Jebule ora tau mikir filsafat Allah mau. Nah iku melane wong bingung utang kadang dadi swargane. Perkarane ora mikir Allah. Kok nak mikir Allah malah kena pikirane setan. Paman khalaqahu sing gawe Allah iku. Nah kemudian itu terus bertahun-tahun saya punya penyakit seperti itu. Saya lawan terus. Sing iso marekno ayate pangeran. Ngene ku tengene ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun. Oke, begini cara sama tak warai ya. Yang bisa jadi faktor itu sesuatu yang wujud apa yang gak wujud. Faktor apa saja? Yang wujud. Sekarang bumi ini kadung wujud. Kalau awal alam ini al-adam, saya ulang lagi ya. Kalau awal alam ini al-adam sesuatu yang nihilisme atau tidak ada. Kemudian alam ini menjadi ada, berarti Anda mengatakan barang tidak ada menjadi sebab barang yang ada. Itu stres apa tidak? Paham belum maksudnya? Lah iya, nah alam ini adanya alam dengan tidak ada dulu mana? Kan dulu tidak ada. Tapi ketika dulu tidak ada ini pasti ada di luar alam yang wujud. Yaitu yang kita yakini Allah yang menjadi faktor wujudnya alam. Terus ono iso wae dhisik ora ono sapa-sapa jujuk alam wujud. Berarti kayak darani barang enggak ada menjadi sebab. Lah ora ono kok dadi. Sesuatu yang enggak ada tentu tidak bisa jadi sebab. Yang bisa jadi sebab hanyalah sesuatu yang ada. Lah yang ini kita sebut Allah disebut musabbibil asbab, penyebab dari segala sebab. Apalah istilahkan kamu?
kamu silakan Allah atau musabbibil asbab atau kausa prima macam-macam. Enggak, Allah itu musabbibil asbab. Kemudian di Islam Allah musabbibil asbab disebut Allah. Tapi utama Allah nerangno iku sementing wujud sik, sing jenenge sebab sementing wujud sik. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah alam sebanyak ini diciptakan tanpa ada sek yang wujud mendahului alam ini? Pasti ada sek yang wujud mendahului alam ini. Lah sek ini kita sebut Allah. Nanti disebut kul ayyu syai'in akbaru syahadah kulil lah. Paham sing maksudnya? Jadi kowe nak kena penyakit ngono oleh ngilangi siji nak kira iso tinggal ngopi, mak anggere eling tinggal. Terus sesuai setan ngomongi, setan jenenge sebab itu barang wujud. Nak barang adam ndak ada, gak mungkin jadi sebab. Lane goblok melaran ning kene wae, aku pe turu terus. Ana ana sing gelem dikeloni kan yo kelon, iso kan ana ora gelem ya wis iso turu wae terus ungkap-ungkap wis katokan cekak, gak kambenan terus apa? Turu. Wis bingung setan ape godho iki piye. Wong nek setan wedok kan isen ro ora kelambinan. Akhirnya malah ra digodho. Mulane Kanjeng Nabi nyen figur yang luar biasa ya. Jadi ada sahabat yang mengalami itu, Mbak Nabi malah diguyu dingendikani dzaka soriful iman. Wis jonggo iman apik. Tapi kula ulang jenengan nggih carane ngoten nggih. Pokoke urutane urip ku yakin ana zat sing harus wujud dulu sebelum alam. Ini disebut wajibil wujud napa? Lah wajib wujud itu apa? Mergo kita akal secerdas apapun akan mengatakan sing jenenge sebab harus sesuatunya itu wujud. Enggak mungkin sesuatu yang enggak ada menjadi sebabnya alam yang ada. Itu disebut amkhuliqu min ghairi syai'in amhumul khaliqu. Wali saluna yang bakal den takoki sapa ngake yaumul kiamat ing dalem dina kiamat ama sing perkara kang ana sapa ngake yaftaruna gawe-gawe sapa ngake. Yak dibuna tegese gawe-gawe sapa ngake. Ala wong atas ya Allah. Mereka dimintai tanya soal atau bikin kelan takok sing bentes-bentesno, sing meleh-melehno. Jadi orang kafir nanti itu ditanya, tapi orang kok ditanya nopo, ditanya yang baik-baik itu tidak ditanya dihardik, dimaki-maki. Tak ke ini umat ujbuli reso nyukuri. Ditanya tapi ditanya taubeh. Tapi kalau orang Islam ditanya Tuhan itu yang baik-baik. Ada takoi. Ben swarga tan neraka hen, swarga. Tunjuk bidadari pira kita mulai. Wis nek takoi. Takoi. Gak jajan neraka hen. Tapi apik takoke ora napa? Taubeh. Fil-filaini dan filur. Tapi nak wong kafir ditakoki soalan apa? Taubihin kelan takok sing bentes-bentesno atau takok sing ngenyek. Ya iku nak manani ku sing ngenyek utawa sing bentes-bentesno napa? Takok tapi napa? Ngece pokoke sing ngene kula ora takok api-apian, Bu. Jadi orang-orang kafir nanti ditanya tapi soalan apa? Taubihin. Walamu dalam fil-filaini dan filur iku lamu kosamin lam kosam. Wa khudi falantin juang apa fa'ilu ma apa fa'ile ikilah loro-lorone napa walah miluna kalian fa'ile walisaluna rupane alwawu wawu ini maksudnya wawu wa nun raf'ilan rafa'ala